nek ndek Corolla. Hubungannya apa? Penyakit karo motor. Nabrak dasmu piye? Sabar. Mangkel aku ora. Kok beda-bedake kok lara ati aku. Ngeluku reng. Wah, cendelane tak buka sithik mataku tak ketoke sithik. Pepanas le nyambut gawe reng. Aku lek nyauri ya sak karepku su, aku ya ngono. Karo bandem letong ning air. Reng, ya. Ya. Kabeh sibuk nabuh kok ora ana sing iya kleru le nabuh. Heeh, yes. Mula rasa sok ada-ada reng. Ayo ora ngerti kok ya. Ngayu Jakarta berarti nyaman. Jumbo karo bengi iki terus ya. Iki pemerintah kota Madya Yogyakarta nganakake ya kuwi wayang Jogja Night Carnival. Ingkang kaping 5 nek ora kleru ana ing taun 2020. Oh, dengan tema Babat Alas Mertani. Ora mingkuh napaki jaman anyar. Oh iya. Ayo mula ya pas. Babat Wonomarta Alas Mertani terus dadi negara anyar mula kudu wani nglakoni kahanan ning jaman anyar. Iya, matur sembah nuwun karo panjenengane Bapak Wali Kota Jogja panjenengane Bapak Haryati Suyuti. Heeh. Aku nek krungu kata-kata Kota Madya iki kelingan jaman panggunge remuk ae lho, Tru. Heeh. Kae ketoke ya acara iki ya, Gong. Ketoke acara iki lagi gayeng-gayange bres. Heeh. Mangka tendane tenda rejing. Ha iya, banyu mlebu kabeh. Iya. Kotak takon mindah. Wayang takon jabuti. Ha iya. Ben rampung. Jam 12 rampung ya. Iya, wah ya lumayan iso nggo ngaso ya jaman semono ya blandrengan pirang-pirang sasi ora leren. Ha iya. Nek ya ora apa-apa. Sesuk nek upama didhawuhi karo Bapak Wali Kota kon nek wis pandemi iki ilang dhewe didhawuhi mayang ning kono ya wis ora usah njaluk apa-apa, Tru. Ya. Pokoke sing iso nggo tuku bensin ngono wae. Ha iya. Ha kuwi padha wae, padha karo nyuwun ora. Engko nek takoni lho yang dulu udah habis mah, udah 2 tahun lebih. Heeh. Kowe iki wonge waton nekat kok. Wah, acarane luar biasa mau ning nggon TV. Ha iya. Streaming saka pemerintah kota Jogja karo streaming awake dhewe Dalang Sena jan berkolaborasi. Iya. Pak Wali Kota maringke gunungan nyedak kamera. Aku nampa saka kene. Weh. Melewati lorong waktu. Ha iya. Saiki karang apa-apa ki sarwa canggih kok, Gong. Ha iya saiki ki karang telogonine. Apa? Telogoni. Telogoni piye maksude? Kuwi lho, sing canggih ki lho, teknologi. Kok telogoni. Wah, cane ora tau mambu sekolahan. Mambu tempe seneng. Ha iya. Rung sida mangan. Ha iya. Wah, luar biasa nyenengke ya, Gong. Wah. Kene iki ora tau anarkis piyai kota. Ha iya. Contone wingi Dek ana demo wingi. Wah, warga berame-rame unjuk rasa. Pokoke Jogja demo kenane tanpa anarkis. Nek anarkis mungsuhe warga Jogja. Iya. Apike ya pancen kono. Ning sing wingi iki ya ora saka kene kok. Nek wong kene iki ora bakal tumindak anarkis. Oke wong jaba kiriman. Ha iya.
Kiriman. Mula kudu sing praitna ngati-ati. Boleh, itu aspirasi, itu hak mereka menyampaikan aspirasi lumantar demo ning secara baik, secara damai. Ya, ora usah nganggo kekerasan. Nek kekerasan ngrusake. Ha iya, Malioboro iki kebanggaane awake dhewe. Ha iya. Wis, Malioboro ngalor kebanggaane awake dhewe. Saka alun-alun tekan Tugu. Kuwi kebanggaane awake dhewe. Ha kok dirusak. Ha iya. Mula ora aneh nek warga sebagian marah tenan, nesu tenan. Bakul-bakul Malioboro ya nesu tenan. Ha iya, dagangane ora payu, heeh, malah gegeran. Wah, ya kok ya ana sing tegel kaya ngono kuwi ya, Gong. Kok ana sing tegel ngirim karo wong supaya ngrusak kutha-kutha. Kuwi jane karepe kepiye? Ah, kuwi ora masuk kaya ngono. Wong kaya ngono ora masuk. Arep wong intelek, arep wong pinter ning bagi aku ora masuk. Wong jireh ngono. Ha iya. Asline wong jireh ning Kemendel. Ha iya. Ane wani tenan ngetok raine ora mung saka mburi layar, ora mung saka ngomong. Ngetok gelo aku arep gawe kaya ngene. Ngono ora mung lumantar medsos. Ha iya. Gawe hoax. Heeh. Hoax apa? Hoax. Hoax goblok. Hoax iki tulisane H-O-A-X. Kuwi tulisane, ning macane hoax. Oh, cangkeme monggo sithik hoax. Iya iya. Wah, ayo seneng-seneng kanggo menyambut wayang Jogja Naik Karnival. Wayang Jogja Naik Karnival ya apa Gong artine? Wayang wis ngarani Jogja kutha. Naik malam. Heeh. Karnival iki Mercato. Ae kardinal. Oh beda to? Beda. Tempiling mencelat ora. Ya nembang sing kepenak. Iki wancine ming 2 jam. Iki uga di streaming lumantar streaming pemerintah kota neng ngendi mau. .0 nek ora kleru terus. .0 ngendi Gong? Hah? .0 ngendi? Oh, saka balai kota. Oh, ngawur .0 kuamplok sisan ora. Mun ora ngerti ki takon. Saka balai kota Jogja. Wetan omahku kuwi. Lho. Aslimu ngendi? Lho, asliku ki wong kota. Lahir kota aku. KTP kota. Weh. Kok manggon nang kene? Aku ki tidak suka dengan kebisingan. Oh. Golek nggon sing desa-desa, sing anggere awan esuk suarane ming angin karo manuk. Ha iya. Oh, tonjo. Menghendingkan ciptaan yang kene iki wis luar biasa. Wetan kali, kidul kali. Heeh. Kulon gunung cilik. Ha iya. Wis arep piye? Arep mlayu kowe. Ra iso nang kene. Heeh iya. Nyenengke pokoke. Tur guyub rukun wargane. Ya, ya syukur Gong wis ora apa-apa. Ning omahmu kono isih to. Lho dinggo anu apa jenenge prasasti ya. Oh. Nah aku ki tau lahir nang kota. Omahmu asline ngendi? Kulon Mandala Bakti Wanita Tamu. Ngendi kuwi? Sing bal-balan ki lho, Mandala Krida. Beda lho, beda. Masa wong bal-balan kok ning Mandala Bakti Wanita Tamu atau nek mecahke kaca. Mandala Krida, Mandala Krida. Kidule Jalan Kapas. Heeh. Aku asline lahiran kono, mula asline KTP ku kota. Oh, ya syukur. Mula wis ora salah nek Pak Wali ini nimbali aku ki. Aku wong kota. Oh iya iya. Beda ro gareng. Beda ta kulite arep padha anake Semar ki. Kulitku kuning, resik, alus. Aku perawatane wong kota. Iya. Iya. Nek gareng ngono, kepanasan sawah gusah emprit. Amula ya ireng, glogitoke nganti klawu. Ambok ben ora rumah samura. Wong kutha nek ora ana wong desa, arep ngopo? Segala tumbuh-tumbuhan makan-makanan bayem, kangkung, pari iki saka desa. Kowe arep ngopo kowe? Nek ora dikirim karo wong desa, aja ngonekke wong desa. Nek kowe ora diwenehi pangan pari, bayem, kangkung, apa sing kebutuhane makanan kuwi ora saka desa, kowe arep mangan apa? Mbok wong ki mikir ora beda-bedake. Sampluk ora. Ayo gleleng wong kutha. Mangkat kerja sepaton. Lho.
nganggo kathok dawa, dasinan. Numpak mobil. Tekan nggone kantore nganggo AC. Mongko saiki AC iki bahaya. Wong ki nek kokean AC sing diserang karo corona ki wong sing senengane ning jero AC, tenguk-tenguk ngedep laptop ora tau olahraga, imune ringkih, kuwi kena corona. Nek ora ndek corona. Hubungannya apa? Penyakit karo motor. Nabrak dasmu piye? Sabar. Mangkel aku ora. Kok beda-bedake kok lara ati aku. Hah? Oh saiki nek ora dikirim pangan saka wong desa tuku warung nek ora dikirim saka wong desa impor. Ah iki truk sing marai elek nang kene iki. Bangsane awake dhewe iki sugih. Hah? Bangsane awake dhewe sugih ibarate wiji digawa manuk mabur tiba ning lemah ki tukul ngrembaka. Ah kok import. Iki lho uteke cah iki lho. Mbah gak kene dadi wong kutha. Wong kutha ora tau olahraga, ora tau ning sawah, ora tau mlaku, serang penyakit. Oh, jantung, ginjal, diabetes. Nganggo sepatu, nganggo dasi, modar. Areng apa? Weh, preksa. Bila meso ngayal. Tur nek mangkat kerja glelek. Lho, numpak mobil. Liwat omahmu kowe lagi ngeluku nganggo kebo. Ngeluku reng. Liwat omahmu kowe lagi ngeluku nganggo kebo. Ngeluku reng. Wah, cendela tak buka sithik, mataku tak ketoke sithik. Pepanas le nyambut gawe reng. Aku lek nyari sak karepku su, aku ya ngono. Karo bandem letong ning air ae. Ora usah emosi ora. Iki lho sing aku ora seneng, Truk. Manunggal to, arep ana piyai sing lenggah ning kutha karo ning desa iki manunggal. Mergo saling simbiosis mutualisme. Apa? Pokoke saling menguntungkan lho. Heeh. Piyai kutha ora ana wong desa ya kapiran, wong desa ora ana piyai kutha ya kapiran. Sing kutha upama piyaine pinter-pinter, tularno ning karo warga desa men kepinterane kuwi iso dienggo menambah penghasilan sing padha among tani. Engko nek tanene kuwi tukul ngrembaka distorke ning kutha, wong kutha ya melu ngrasake. Ngono kuwi satu kesatuan sing ora iso dipisahake. Kaya wong ning Yojo ngene iki ngono kabeh wonge. Emoh gegeran, emoh rame-rame ya ta. 98 kowe kelingan ora jaman semono. Rame ngendi-endi diobong-obongan. Ya aja rame apa? Ra. Weh, sekaten rame. Gong mbok ora gawe darah tinggi kakangmu to. Aku seneng e garenge anggere nesu. Matane lek kira mulak-malik lho, sok ning dhuwur, sok ning ngisor. Matamu. Ya wis nembang ya rasa padha padudon sing bangku karo aku iki padha menyambut wayang Jogja naik karnival. Ulang tahun kota sing kaping 264. Ah iya. Wah, wis bingung wis akeh banget ya, Truk. Ah ya wis akeh. Nembang. Sindene ana pira? Ah ya ana 5. Wah, wis. Jos iki. Heeh. Arep nembang sapa sik? Gong Mbak Elisa. Ya, katuran jumeneng monggo. Elisa or karos alaso. Ya. Kono noni apa ya, Gong? Wah, kowe iki ngisen-isenke, Truk. Iki keterampilane kanca-kanca. Oh, dadi tabuh ki digarukke ngono. Iki suwuk MotoGP. Oh. Balapan motor. Ah iya. Nang pamundutan meneh, Truk. Oh, lumantar HP. WA. Oh. Sopo? Pak Tristianto. Wow, Pak Tristianto menggenake. Streaming besok malam 3 jam, Bos. Siap. Pokoknya aku sanane meng siap paten. Lunas. Ah iya. Oh, bojoku WA. Oh. Pamit Mas, aku mangkat. Oh iya, ngati-ati. Mbah, nendi, Gong? Tak kon plesir. Oh.
Nendi? Lho ora baen-baen aku kuwi wong cukup kok. Takon plesen nang NTT. Nusa Tenggara Barat. NTT kok Nusa Tenggara Barat. Ngendi? Timur, ameng Karingetan. Ngono kok geger. Ora kono sangu sing ngokeno, men fresh pikirane. Aja gagas bojomu le golek dit. Pokoke dit iki nyeneng-nyenengke kowe. Nah iya. Ya mangkat, wis mangkat iki budal saka Surabaya. Oh, iki diterke sopirku. Neng Surabaya. Ah iya. Aku tetep naknik iki. Ah mergane. Ora perkara bojoku lunga le deg-degan ki ora. Ah mergane. Nek mobilku diplayokke sopirku. Oh. Ngawur kok. Pancen wedhus tenan iki. Wong kok tenan. Ya wis ora apa-apa. Heeh. Yo Kutut Manggung. Ya. Mbak Agnes karo Mbak Ika. Ya. Rasa nggo bawa langsung kok tibake kuda nyangking, kuda nyongklang. Kuda nyongklang. Heeh. Engko terus sebo. Heeh iki mau belandang setengah jam. Ya. Kontrake 2 jam ya rampung jam setengah 11. Ya. Ning jane awake dhewe iki ya ora nganu Tru, ora apa jenenge ora menging. Ana sing ngersake 3 jam ya disaguhi. Heeh. Ana sing ngersake nek perlu oh, sesuk wae, Bos. Heeh. Malah telepon sesuk wae tembang kangen sisan jenengan sik nanggap iki wektune mepet e. Ah iya. Pak Tristianto Jakarta. Ayo gak jumeneng. Yo, wah, sak nom-nom kok ngadeg angel ra jamak-jamak. Wah. Terus iki piye? Luandoro Permadi nututi keng roko nggone babat alas mertani. Ayo pada ditutke terus. Yo ndak selak engko ketinggalan adoh kae wis ditutke bapakne Semar. Yo. Semar iki ora jan ora jawel-jawel karo anak-anake mangkat yo mangkat dhewe. Ha iya. Langlanging triya mangungkung.
Miat langaning kalanggiwana klaramandan muncara tinon lir kekonang surem sorot tetan badang Kakang Semar kula durung nganti mlebu jroning wana mertani iki ana wujuding Brahmana yaksa ingkang merpeki kelawan permadi ngatos-atos Luden Penemban aja kira aku tumambuh yekti saweg sepisan iki aku wanuh panjenengan kuwi Brahmana saka ngendi lan sapa peparepmu Penemban Raden menawi paduka dangu kalian kula menika estunipun sanes sak tataning jalma menungsa kula menika bangsaning jim wonten ingkang sudi mestani dhateng kula pun Anggara Parna inggih pun Jim Citrasena mapan wonten ing pertapan Sumur Gumuling menapa paduka menika ingkang kekasih Raden Permati ya dasar kepara nyata panengahing Pandhawa Raden ya apa kang dadi pangendikamu pancen kepara nyata Penemban lah dalah muga ndadosna ing kawuningan kula dipun utus dening Sang Hyang Bathara Indra kinen ngupaya Raden Permadi sakmangke sampun pinanggih wonten ing tepining wana marta inggih wana Merentani kacariyos jengandika sakadang nedya babat wana Merentani lan mugi ndadosna ing kawuningan Raden wana Merentani menika sanes wana nanging wujudaken satunggiling negari Kajiman ingkang winastan Ngendraprasta wonten ingkang lenggah minangka dados nalindraning Jim inggih menika Nalindra Prabu Yudhistira sakadang sekawan cacahipun dawing Sang Hyang Bathara Indra dinten sakmangke Pandhawa badhe nampi kanugrahan wujuding praja ingkang winastan Praja Ngendraprasta ingkang sakmangke tasih wujud wana bebondotan krana negari menika negari Kajiman sakmangke titiwanci badhe kababar kamanungsan kados dene negari saklimrahipun namung jengandika Raden sakadang kadian kedah saged ngasoraken bangsaning Jim lan kula ingkang kadhawuhan dening Sang Hyang Bathara Indra maringaken keringkianing bangsaning Jim wujuding pusaka 3 cacahipun setunggal watu timpuru kalih oyot bayura 3 lisah pranawa mugi katampi jengandika Raden dadya pusaka anggen paduka badhe nyingkiraken bangsaning Jim saking wana Merentani menika Raden miat langening kalanggiwan agrar pandan moncar tinon lir kekonang surem sorot tetan padang kasor lan pacaring purnameng gekono dasare mangsa katiga ngaturake panuwun Penemban dene sampeyan wis paring dawuh ingkang kaya mengkono dawing Sang Hyang Bathara Indra anggen paduka mlebet telenging wana sampun ngantos tunggal baka setunggal nanging kasuwun Pandhawa gangsal cacahipun manunggal tetunggalan ngasoraken bangsaning Jim apa ing dadi dawuh bakal ndak estokake mara paringna pusaka katelune monggo Raden kula aturi anampi pusaka tetiga kala wau Raden pandhita kang kinare wangsit pindha kombang
Tirta Pandhawa tata Katiwisraya Indriyaksa Sara Maruta Pawana Bana Margana Samirana lan Warayang menika Raden pusaka tetiganipun Alan Lisah Pranawa Watu Timpuru lan Oyot Bayura. Oyot menika menawi kasabetaken bangsaning Jim saged lumpuh tanpa daya. Watu menika menawi dipun sawataken bangsaning Jim saged lebur tumpur tanpa dadi. Lisah Pranawa menawi kasabet sambetaken wonten ing netra. Paduka Raden Permati saged nyumurupi solah bawaning para Jim. Cekap ingkang dados kewajibanipun ing abdipun Anggara Parna. Kula mboten badhe negaken sangganing para Pandhawa jer kula namung bangun mitra dawing Sang Hyang Bathara Indra. Sepisan malih Pandhawa gangsal kedah manjing sesarengan telenging wana merentani Raden. Ana kawan mitra dalem Den mlayu jumujuka ning Saptawarga. Kakang Mas Puntadewa lan apa dene adiku Pinten Tangsen suwuna supaya sumusul kelawan permadilan Kakang Mas Bratasena nggone babat merentani ponakan Petrus. Nggih, saniki. Iya, Ben. Nggih, ngestakaken dawuh ya, Gong. Mo. Tata laruta saking Gudha Sang Kurukula yen amutusa Sang Sri Dandun Wacana. Yudhistira kakangku piye? Piye kabaring Yayi? Sira ndak utus supaya ngrangket menungsa kang wani babat wana mentani. Anduk pamujimu wis bisa tak rangket. Nanging saka birawaning menungsa nganti aku ora kuwagang boyong marang Praja Indraprasta. Ndak suwun barep Yudhistira kakangku supaya tedhak nyaketi menungsa sing wis tak bondo mawi kekuatan tampang sutra Jala Kencana. Mangsa Bharangana bakal maringi paukuman lawan menungsa ingkang kemewat ingkang kliwat kewanenane wani ngrusak telenging wana merentani barep Yudhistira kakangku. Mikun sing langit kelap-lapaton lerekin sanging risang mawe gandrung kula ngaturaken bekti kula kunjuk pukulun. Ya Yudhistira Luntampa akarya bombong tias ulun. Indra dewaku aku ngaturake basaku. Ya Dandun Wacana pukulun kula ngaturaken bekti. Dananjaya Luntampa Yudhistira wuruhani Rayonggir yektine ulun prapta ning wana merentani ya ing negara Indraprasta. Sayekti mung bakal paring dawuh kelawan jeneng kita mundi dawuh pangedikaning Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah ya Sang Hyang Jatimurti. Gandeng sawetara nggon kita madeg minangka nalindraning bangsaning Jimapan ana ing wana merentani ana ing negara Indraprasta. Dina samengko wis dadi pangandikaning Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah
lamun negara Indraprastha bakal kababar kamanungsan. Kewajiban kita minangka dadi bangsaning Jim wis purna. Kita kudu bali marang asal mula-mulanira. Wondene satri ingkang kita rangket, ingkang dirangket dening kadang kita Dandun Wacana aran Raden Bratasena. Sayekti kuwi peranganing Pandhawa ingkang samengko bakal nampa triman negara ing Indraprastha. Yudhistira Dandun Wacana Dananjaya Tripala Dramaganti. Papakna para Pandhawa ing kono kita bakal weruh kalahan kasuwargan kita Yudhistira. Permadi, aku tulungono Permadi, aku ra iso nglawat. Wah, Putra Dewa, aku tulungono. Kakang Semar, kula. Iki kaya swaraning Kakang Mas Bratasena. Pinuleking pedhut peteng kaya ora katon. Mbok menawi niku dayane kekuwataning Jim sing mapan wonten ing wana Merentani. Sampeyan pun diparingi pusaka katelune. Salah siji digunakake mbok menawa iso ngluwari penandhang ingkang Raka Ndara. Mara coba bakal tak sabet nganggo oyot Bayura, mugi Kakang Mas Bratasena enggal luwar saka panandhang Kakang Semar. Nggih, dicoba mawon, Den. Permadi, kasinggihan makaten. Kowe nulungi aku mawi kegiatan pusaka inggih menika keringyaning bangsaning Jim ingkang nami Oyot Bayura. Kakang Mas mugi dados ning kawuningan bilih wana Mertani menika sanes wujuding wana nanging menika wujuding negari kajiman ingkang diasta dening Prabu Yudhistira. Sedaya kala wau dawuhing Sang Hyang Bathara Indra lumantar Begawan Anggara Parna ingkang mapan wonten ing Sumur Gumuling. Malah ingkang rai sampun kaparingan pusaka tetiga. Inggih pusaka keringkian bangsaning Jim, Oyot Bayura Watu Timpur lan Lisah Panrana. Namung dawuhing Sang Begawan Anggara Parna, kula lan Kakang Mas mboten kenging setunggal-setunggal mlebet lenging wana Merentani nanging kedah Pandhawa gangsal cacahipun. Hayo gage mangkat dina iki Permadi. Lale.
rasa madangi jagat tumungup-ungup paneng sapucaking wukir marebak bangsa mirat keneng soroting surya mega lan gunung Bratasena nggih Permadi kula wonten dawuh pinten tangsen sing prayitna ngati-ati ana wujuding wewayangan 5 cacahe monggo bareng ndak sawang wewayangan mau tan prabeda kaya dene pun Kakang lawan Siadi ana wujuding menungsa wani mlebu telenging wana mrentani iki sapa dipun tepangaken kula pun Puntadewa menika kadang kula pun Bratasena Arjuna utawi Permadi miwah pinten tangsen panjenengan sinten aku nalindraning Jim negara ing Mrentani jejuluk Prabu Yudhistira iki kadangku Dandun Wacana Danang Jaya lan Tripala Dama Granti apa pancen Puntadewa lan sak kadang kadyan mau ingkang aran para Pandhawa inggih sinuwun kula sak kadang gangsal cacahipun menika katelah para Pandhawa majaning sawarga Prabu Pandhu lan Ibu Kunti menapa dene Ibu Madrim ingkang sakmangke badhe nyuwun dipalilah saking paduka sinuwun Prabu Yudhistira keparenga paring palilah wana menika badhe kula babati tumunten badhe kula yasa negari enggal sinuwun kenging menapa teka paduka lajeng ngalumpruk nyembah sesedokan dhateng ingkang abdipun Puntadewa pukulun nadyan sesinglon Raden Puntadewa nanging kula mboten pangling paduka pangijawanta ing Sang Hyang Bathara Darma ingkang sampun nampi dawuhipun Sang Hyang Bathara Indra sakmangke negari Ngamarta utawi negari Indraprastha sampun titiwanci kababar kamanungsan kula ingkang saking menika kula titip praja ing Indraprastha sumangga anggenipun badhe ngagem saha kinarya mukti para Pandhawa sampun titiwanci kula wangsul wonten ing asal mula-mulanipun bangsaning Jim ingkang dumades saking Hagni badhe wangsul wujuding geni Raden namung semantena kula titip papanipun kadang-kadang kula inggih menika pun Dandun Wacana ingkang mapan wonten ing kasatriyan Jodipati Danang Jaya ingkang mapan wonten ing Madukara tumuli Tripala Dama Granti wonten ing Sawu Jajar tuwin bumi Ratawu lan mugi andadosna ing kawuningan bilih negari Ngamarta menika kapirang wonten ing Paju Sekawan ingkang tengah mujudaken praja Ngamarta ingkang iring ler menika kasatriyan Jodipati ingkang iring wetan kasatriyan Madukara kidul saha kilen menika kasatriyan Sawu Jajar tuwin bumi Ratawu kula titip sampun ngantos dipun ewah-ewah jer menika yasaning Sang Hyang Bathara Indra monggo kula pasrahaken negari menika dhateng jengandika Raden muga enggal kababar jaman anyar wiwit paduka ngasta wonten negari Indraprastha ngantos lami-laminipun kinarya jagat menika supados sak traju antawisipun awon lan becik Raden Puntadewa